Pandhawa maju le. Sigrabala kang tumingal acampa samya medhalir tathik wileting godha daiwanggung manguncang niti bencang sangaji mijil ladenya ngedali wus ing kutha Surawi laga kaya buta singa ragil pasti jonggo dendana mangambak boyo anakku Antarja wonten timpan Paduka Prabu anakku Gatotkaca wonten timpan Paduka Prabu Antasena ana dawuh apa Pakde sekedhik jumurung mangayu bagya yen to jeneng sira tak timbale mangayun ana asan ingkang wing Mandura ana wigati dene wigati niki dina negara Durawati kelangan pusaka Durawati pusaka kembang Wijaya Kusuma lho kados mekaten wa Prabu lajenge mangke sinten kang nyidra kembang Wijaya Kusuma wah sajak kang nyulwedi anyamur Werkudara silih warna ya silih warna Werkudara mula saka kuwi aja nganti gedhe penandang iki jelas terwaca Werkudara sing nyidra pusaka cilik gedhe wong atuamu kesempyok aradan kesempyok perkara mula temu ora temu sangka si Werkudara kuwi anak-anak kabeh kudu siap siaga ngayahi wajib iki dina kang kelangan adikku ing Durawati Kyai Prabu Kresna iki. Mula aku takon karo kowe Antarja. Darmane satriya kuwi ana pira? Nggih. Darmanipun satriya wonten gangsal perkawis ya. Siji Purmeksa raharjaning bumi kelairan. Nomor loro ngayomi para pandhita, kiai, para alim ulama ingkang nembe ngibadah
manembah marang purbaning Gusti ingkang maha murah. Bagus le pinter kowe. Kang angka 3. Tresna ing bangsa welas asih marang kawula dasih. Kang kaping 4. Tuhu ing janji nuhuri janji kang wis kawedhar. Kang kaping 5 Antarja. Tunduk ing bebener adhedhasar adil lan sarta tunduk marang undang-undang negara. Urumeksa bumi kelahiran tegesipun upami negarane dipun tekani den mungsuh satriya mono kudu tumandang gawe duwe kewajiban mbelani bumi wutah darah utawi bumi kelahiran nganti tetesing getih kang pungkasan. Yen perlu ora mung kurban bondo donya nadyan nyawa diudhukake kanggo sarana kanggo mbelani tumraping kamardikane negara sing dijajah negara liya. Ya bener kandhamu pancen nyata nanging iki dina ana sawenahing lelakon adikku Yai Kresna kelangan dicidha dan kaya kuwi kembang wijo. Lah kok bodho meneng wae. Kok bodho meneng wae atimu ana mendi, Nger? Lho. Lah Antasena kuwi nyandi? Antasena iku mau ana wong tuwa kandha kok masem peret ilang saka ing palagan. Nyuwun sewu. Oh Prabu, ya piye? Tangkap sasmita Yai Antasena bujung Duratmaka. Lho, lah kowe kok mloro ae? Kabeh Siluman Pandhawa budhal dina iki.
mrene yo. jangan ngeklop-klop katon Rintang kusuma sumawur
Woi lata. Hahaha. Ye. Iki ana wong apa kethek iki? Kumendung kumalungkung kumengso kumengsun wah langap petita petiti penterang mripate gelelengan sirahe kowe lanang dhewe ora ngerti sapa aku sak rombongan wis ngebung iki saweneng menungso apa kethek. Yen to kowe kethek bisa tata jalma jenengmu sapa ngaku paret. Kowe ngalang laku jantrang lan dioba laku buah senurip kowe jenengmu sapa ngaku kowe. Sira tambok lan aku. Pandhita ing Kendhali Soto. Lho kethek kuwi pendhita.
peparatku Begawan Ramandayapati. Ramandayapati ya Maruti, Maruti ya Sang Senggana, Senggana ya Anoman. Oh, Anoman lho. Suke kentul pondoane kowe. Ngalang aku diantraku. Ayo kowe wong semono mbane ambyak-ambyak. Barisanmu ayo kowe sapa jeneng wong aku? Wah. Gegedung umplek-umpleng sono goreng parang kencana. Abdi dalam kesel ratu Gustiku sono goreng parang kencana Prabu Jati Kesuma ya jenengku Temenggung Sudirgapati. Temenggung Sudirgapati yo. Sing buriku ya duwe jeneng apa ora? Lho piye to saiki? Gagahe kaya ngene Sembada, kaya ngene Sekti Mahambara. Kabeh padha giris-miris kan kasten kok ora duwe jeneng iki piye? Nyepelake kelawan ingsun ngerti yo. Gegedung umpleng negara parang kencana. Pangkatku Temenggung, jenengku Tumenggung. Waneng Pati, Menggung Waneng Pati yo. Lanyo langkahmu delejekan kaya dedemitan, lakumu dedemitan. Ayo kowe bakal marang endi Blakasuta Blak Kotang terus terang endi sing jenenge Prabu Kresna. Yen Prabu arep ngopo kowe? Yen perlu bakal nyembah dalamanku, yen ora gelem tak kokok Gusti Prabu Kresna. Sujukna konlangan Setyak konlangan Raden Anoman. Allah taala. Apa wis rumangsa kowe minangka dadi kethek kok wani karo menungsa? Wujudmu kethek putih memplak kaya kapuk tur kowe cilik kok arep wani kelawan Temenggung Sudirgapati. Apa sik kok nggih bunci? Kasektenmu apa? Timbang kowe tak cekel, tak bondo, tak kerangkeng, tak nggih rica-rica kowe. Luwih becik minggato. Ayo kowe wani karo aku. Loh, nantang iki. Sing tak wedeni apamu rangkep kowe sebatangmu ora bakal mundur kowe Anoman. Pedhot sirahmu. Ngati-ati Anoman. Wah! Wait! Oh! Loh! Hey! Wah!
Biar. Wah, biar dadak. Oh. Wow. Kuwi jaluk amu. Kowe iki ah. Biar kowe. Wah, ayo. Bingkah dadamu we. Hei. Tunggale parat ayo mati aku. Wah. Sopoy. Ye.
Bumi goncang kanjeng langit kelop-kelop katon katon rekin saking sang mawa andrung ladalah piyu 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 medun saka Dirgantara sapa Raden Arya Gatotkaca ladalah aku wis krungu kabarmu critane Gatotkaca kowe manungsa jedinan kalah candra di muka otot kawat balung si sungsum gegara kowe gol agling negara otot kawat balung si sungsum gegara mripatmu kumala rai gedhek uyuhmu banyu aki iki apa ya kowe kuwi ngidoni ayo seblakno karosanmu ora ngerti Sopatipati Murdakanda Adipati Murdakanda kuwi wong sekti Mahambara antemane kaya bledhek nyamber lah kok kowe magut ning palagane sing kowe kasekten apa minggira minggira mati aku kaya ngene memet tenan kaya ngene ih bulekan ora ketok ada kanca endi ge no tiga burung tinggal wonge goncang kange kelop-kelop katon hey hey ha alon kanca kene urung kecekel gue
krose kaya ngene. Iki uang apa watu iki? Waduh, kok kapak ke Werkudara? Antem nih kampeng dasmu. Waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Waduh. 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 Pancen kowe rasa Werkudara. Waduh. Sikut barang kok yo maju. Lendo bumi gonceng kumalut Jawa kentor ketok Korneta kagiri-giri ladalah ya pancen karo Werkudara kaya dene 10 gajah aku nyoto kewalahan nandi keridamuning okol rasa kowe ning akal pinter aku iki dina wis ngantongi usa kembang Wijakusuma teges Sindrawati kekes otot Bayu Pitune nyempyok ning Amarta kabeh padha susah apa penemban lambang karo kowe ingkang sowan penemban woi
megontan kandanget kelop-kelop leng-lenging triya mangungkung kanduwan rimang lelena tanpa kanen wonten dawuh punapa sinuwun dene paduka mrepeki dhumateng kula kadosa pundhanggen paduka utus lumawat dhumateng negara Ndarawati nyidra pusaka kembang wijaya kusuma panguripane wong sak bumi ya kamulyane wong sak bumi menapa paduka saged nyidra pusaka kembang wijaya kusuma paduka kasinungan wahyu sangka dewa bila mekaten kula wadhe nyuwun pirsa kadosa pundi mengkanggen paduka nyidra pusaka kasembadan punapa mboten sinuwun Jaramaya ladalah penemban kula rewangi dadi dom sumuruping banyu dadi telik Manindrajala dadi trupusaning mungsuh tukulaning santru mirang kampuh jingga mimba kadang pawongan trenggiling angape mati antuk pangestu paduka penemban Jaramaya saged nyidra pusaka Ndarawati menika pusaka kembang wijaya kusuma penemban walah dalah ladalah jelas jelas paduka manungsa kusumaning jalma dadi pitataning jalma jelas trewaca gamblang wijang paduka manungsa sekti mahambara kondanging awiyat kondanging agidung sumundhuleng antariksa aja meneh lamake manungsa nadyan dewa ora bisa nyidra pusaka kagunganing Prabu Kresna bejo-bejo nger paduka saged nyidra pusaka kembang wijaya kusuma kagungane Prabu Kresna badhe kekes Prabu Kresna badhe ilang nglumpruk tanpa daya Prabu Kresna nger Jaramaya ye pancen nyata kasekten paduka saged nyidra pusaka Ndarawati pusaka agul negara sesimboling negara Ndarawati pusaka ingkang namipun kembang wijaya kusuma nanging nger Sina Prabu Jaramaya mboten namung semanten kadegdayanipun Ndarawati niki wonten ingkang langkung sekti Mahambara Nalindra ing Amarta menika kagungan pusaka Jamus Kalimasada nek gur kembang wijaya kusuma menika dereng kantenan ora sepira nanging niki nyata Nalindra ing kagungan pusaka Jamus Kalimasada niku katiasane ampuh mila pusaka Jamus Kalimasada simbol negara Ngamarta
nek pusaka Jamus Kalimasodra bisa ana tanganku. Oh, jagat Ndarawati ngamarta kabeh bakal remuk dadi bubuk, lebu dadi awu. Lajeng kadosa pundi Penemban? Oh, aku duwe caranipun. Aku kudu bisa nyidra pusaka Jamus Kalimasada. Nyuwun sewu Penemban. Pripun sinuwun? Jare Prabu Puntadewa niku nadyan ton ratune cilik nek nesu dadi gedhi napa nggih niku. Maksude piye? Dados brahala gedhe. Oh nek gur nesu dadi brahala ngono aku ya iso. Ning Prabu Puntadewa kuwi ora bisa. Midak lek ora gepeng kok arep dadi buta. Mula ora usah kuwatir. Kabeh usana tanganku. Aku bakal nyidra pusaka Jamus Kalimasada. Caranipun kadosa pundi Penemban? Paduka mestani sinuwun. Paduka dados Prabu Kresna, aku dadi Bathara Kresna. Yen aku wis nyamur dadi Kresna, arep apa dayaning para Pandhawa 5? Kekuataning Pandhawa ana Bathara Kresna ibat aku kusire. Yen aku bakal nyidra pusaka Jamus Kalimasada, padha karo suwe mijet kowe ngranti. Kula mangkono. Wis mesti kewala ana tanganku ingkang nama Jamus Kalimasada. Mula Jaramaya wonten dawuh Kantangana pusaka kembang Wijagasuma aturna marang Ratu Gustimu. Aku bakal nyidra Jamus Kalimasada estaken dawuh sinu. Werkudara. Sigra kang bala tumingal acampa samya kali letatet pilateng kota dahiwan gong mangoncang Kesna kakan popo kowe ngendhek gonku banca pakah lawan wadya parang kencana Werkudara opo
Mang Yedi aja mbok dlarung-dlarung aja mbok terusake nggon Panca Bakah. Ibar ngecak kemirika penggepuk balung tanpa isi tanpa guna ngenteni slemeng prawu gabus. Arepmu piye? Iki dina negaramu nandhang pagebluk mayangkara tuwin nggonmu bakal ngumadi menyang endi mendaning Semar Badraya kang linggar saka praja malah kok sambe perang terus kapan temune? Mula ayo tak kanthi bali manegara Ngamarta ora usah kepen aja ning penggalipun Kakang Yayi. Monggo monggo Kresna Kakang. Doa